Om Sape. Lah iya. Jo. Apa? Ngawur. Apa jan mau? Gak patek ke rumah aku. Ngawur, ngawur. Urut digawe numpang. Mas dicoba. Gak boleh. Kudune dikon mame dhewe.
Om Sapek. Lah iya. Jo. Apa? Ngawur. Apa jan mau? Gak patek kerumah aku. Ngawur tau. Urut di kawet nong tang. Mas di kawet. Eh? Gak boleh. Boleh nopo. Kudune di kawet nong ke tiwi. Eh, nanti. Thank you.